Matur nuwun. Alhamdulillah sudah sembuh akibat dari batuk ini. Owner JMT Drag Bike Motor Racing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman Abu Hisam Channel dimanapun berada. Pagi ini hari Kamis 20 Oktober 2022. Baru saja ada orang yang datang, owner dari JMT Drag Bike Racing Motor asal dari Malang, Jawa Timur, menderita sakit akibat dari saraf terjepit kecedit HNP. Awal mula kejadiannya hanya batuk saja. Setelah ke bengkel pulang terus dibuat batuk, akhirnya di punggungnya ini mengalami sakit akibat dari saraf terjepit kecedit HNP. Alhamdulillah setelah disuwuk kurang lebih 10 menit sudah diberi kesembuhan di tempat. Mari kita lihat videonya bersama-sama. Tujuh. Nah ini ibu kelas mini sampean rumah putih kelas mini 11 mini. Sampean kaitane yo nopo iki? kaitane iku gejalane apa? Ya mek koyo geger biasa lho. Terus Mari ngono terus mari yo apa? Watuk pilek lho, kan agak watuk langsung koyo nyengkring nang tiga watuk. iya nang iki lho sing utama. Sing utama iki. Ekor iki lho. Niki terus sakit ya, damel nopo coba posisi sakit. Yo Perbandingan. Ngadeg ya apa lho apa? Sampean golek irian. Coba. Lah jam ini kan udah saged. Terus kayak ngadekin lho ngono terus. Apa? Kayak mlaku kudu ngene. oh mlaku kudu ngene. Kayak mlaku biasane gandoli. Terus liyane. Niku tok kan. Oh nggih, bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Terus kuat. Oh, mboten kuat. Mungkin lek mantun disuwuk perbandingan. Pun diempet. Nggih. Pun ditahan. Bismillah. Sama nganu mawon penak ngeten. Cak Muti. Oh nggih ngeten ngeten. Nggih. Lah ngeten. Lah penak ngeten. Penak Cak Muti. Nggih, kita kerjaan Mas. Kerjaan. Nggih. Lek dodok malah hati nutri ngoten. Ngedit. Cak Muti. Nggih. Bismillah. Ini Cak Budi nggih? Nggih, tengah. Tengah niki. Niki lho. Nah. Oh niki. Niki unggah. Pun ditahan Cak Budi. Nggih. Sakit Cak Budi. Nggih.
munggah niku kok. Wis munggah. Nggih. Nah, kerjane dodok terus iku nek. Nggih. Pas nggarap sepeda. Mboten niki. Mboten iki. Wis kejalan niku wis anu kok koyo awak kok ora enak. Kula kayak ngomong ketemu lho mboten saged. Nggih. Terus rodok sak loro watuk iku, watuk tak paksa isuke. Nek watu. Jadi mau langsung kok curut langsung. Kan namanya jak mundi boten. Boten Sama sanjang deh. pun rodok edo niki. Perkembangannya lebih baik. Nggih. Sudah terasa. Kalau kan dulu kan watos kaya Oke. ngono. Tuh, enteng tenan. Dicoba jak mundi. Perbandingan. Nah, iki meneh, Cok. Penak. Nggih, noleh. Asih ana gede. Lah, ana gede. Sing pundi jak mundi. Tempat temen iki lho. Terus posisi longgoe sampean coba sing wau posisi longgo sing wonten. Nah, ngeten nek, Cok. Wau mboten saged. Boten saged. Tapi lek noleh tasih Kerasa. nggih, tasih Titik-titik. Nggih. Tinggal sedikit. Lek noleh tasih terus. Sing pundi sing pundi. Kok tenan iki lho. Sing niki. Sing teng dukur niki pundi. Dhuwur pun boten dhuwur, pokoke darah pokoke lurus Oh, nggih. ngene lho. Riki nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kaku nih ngoten lho. Nggih. Bingkile ten pundi ten gondal lagi jak mundi. Kajenge anu niku lho. Kajenge pom. Oh, pon. Mlebet. Mlebet. Dan ruko-ruko niku. Gondal bingkilan niki. Nggih, arep Banjarjo. Nggih. Ditunggoki pundi no? Mboten. Nggih, dilemi lari dilem. Sore mau bengi langsung sore. Lek ten griya sampean. Di ten bingkil ten griya. Mboten. Oh. Niku tok. Oh, ten griya tutup. Nggih. Semina. Drak nggih, drak nggih. Nggih. Kecep lek dijarakan bahaya jak mundi. Nggih, niki oleh kali dinten iki kok sak wedi. Nggih. Oh. Kuwi tak wingi tak blonyoi napa anu tok ning baru wijan. Iya. Enten terus. Sore niku bojo kula tak telepon Nggih. Witan nggih. Terus ngadep niku pas udan deres. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Coba jak mundi. Bandingan jak mundi. Tuh, pun. Sehat Pun. Alhamdulillah. Oh, enteng. Alhamdulillah enteng, guys. Lah ning blak. Wala ngeten kan. Deket, Nggih. Lah gambar niki lah kaya napa? Wabot to. Nggih. Pun niki enteng nah. Kita lihat sampai dadak maro Coba sampean coba. pun enteng nih. Enteng. Pun. Alhamdulillah sudah sembuh akibat dari batuk. Watuk nggih? Batuk. Batuk lagi kok nang geger ini. Nggih. Alhamdulillah. Pun. Saya itu. Nggih. Alhamdulillah sudah sembuh di tempat hanya beberapa menit. Sehat ya itu. Pun. Nah, dicobi malih. Pun. Nah. Wah, ngeten lah boten saged Nggih. tekan iki. Nah, Pun. nggih, alhamdulillah. Nggih.
Nah, nggih pun.